Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak. Panggih malih kalih bureni nggih. Kita lajengaken pasinaon basa Jawinipun kang kala wingi ingkang dereng rampung. Nah, langsung kemawon nggih. Sakniki wonten materi aksara rekan. Aksara rekan niku napa? Aksara rekan niku aksara ingkang dipun reka utawa dipun damel kangge njangkepi cacahipun aksara ingkang boten saged katulis ngangge aksara Jawi. Ginanipun aksara rekan menika menapa? Ginanipun aksara rekan menika kangge nyerat tembung manca ingkang dicetakake. Nah, mliginipun tembung manca saking basa Arab. Aksara rekan menika wonten gangsal menika. Wonten ha, dha, lajeng fa, za, lan gha. Nah, wujude aksara rekan menika kados pundi? Menawi wujude aksara rekan ha niki kados aksara Jawa legena ka dipun paringi cecak 3 ing inggile. Nah, dha, fa sami. Dha niku kados aksara Jawa legena sa, do. Do mboten sa nggih. Do. Nah, dipun paringi cecak 3 ing inggile. Fa kados aksara legena pa dipun paringi cecak 3 ing inggile. Lajeng za dipun napa niki aksara Jawa ja dipun paringi cecak 3 ing inggile. Gha aksara Jawa legena go dipun paringi cecak 3 ing inggile. Menika wujude aksara rekan wonten gangsal ha, dha, fa, za, gha. Lajeng kados pundi caranipun utawi tata cara panulisan aksara rekan ing ukara ingkang ginakaken aksara Jawa menika. Kedah dipun iling-iling niki pepiling. Tata cara panulisan aksara rekan ingkang kawiwitan menawi wonten aksara rekan ingkang kawuwon sandangan pepet. Nah, cecak 3 niku dipun salap ing salebetipun pepet. Tuladhanipun fe menika. Cecak 3 menika ingkang leres dipun salap ing salebetipun pepet menika nggih. Salajengipun niki dene yen karaketan sandangan wulu, layar lan cecake 3 niku dumunung ing sisih kiwane sandangan wulu, layar lan cecak. Kados tuladha duwi fungsi. Do kawuwuhan pasangan wa lajeng dipun paringi wulu dwi. Nah, po cecak 3 lajeng cecak niki fang nggih, fang. Lajeng dipun paringi suku dados fung. So diparingi wulu si. Nah, menika menawi dipun waos dwi fungsi. Niki dwi, lajeng niki fung, lajeng niki si. Kaping 3 niki aksara rekan sing duwe pasangan mung siji. Inggih menika fa mawon. Wujude kados ngeten, pasangane fa niku wujude kados ngeten. Nah, niki wonten ukara tembung nggih zakat fitrah. Zakat fitrah menawi dipun tulis ngangge aksara Jawi kados pundi? Nah, kados menika. Ja dipun paringi cecak 3 niku maose za. Ko dipun paringi mboten ko lajeng to dipun paringi
pasangan fa. Dados zakat fa dipun paringi wulu maose dados zakat fi. Nah, to dipun paringi cakra zakat fitrah. Nah, niki sejatosipun wonten sesigekan H. Nah, niki sejatosipun kirang niku nggih kirang wiknyan nggih. Paten H niki. Menawi kala wau wujude aksara rekan lan tata cara panulisan aksara rekan. Sakniki mlebet ing angka Jawa. Nah, angka Jawa menika wonten 9. Lah kados pundi menawi nulis angka 10 utawi sedasa? Nah, nggih setunggal dipun paringi 0. 0 nggih panggal dipun serat 0. Nah, niki setunggal. Wujude setunggal menika kados pundi angka Jawa setunggal? Niki aksara Jawa setunggal. Lajeng aksara Jawa kalih. Niki aksara Jawa kalih. Aksara Jawa 3. Niki aksara Jawa 3. Aksara Jawa sekawan. Nah, niki aksara Jawa sekawan. Aksara Jawa gangsal. Aksara Jawa ngapunten aksara angka Jawa. Kok aksara Jawa ngapunten nggih. Angka Jawa. Angka Jawa 6. Lajeng angka Jawa 7, angka Jawa 8, angka Jawa 9. Angka Jawa wonten 9. Menawi sampean sedanten menika nyerat angka Jawa sedasa, nggih angka setunggal diparingi 0. Nah, niki sampun dados angka Jawa sedasa. Tata cara panulisan angka Jawa. Angka Jawa iku wujude uga aksara Jawa. Supaya ora mbingungake kanggo nulis angka Jawa, kudu dipisahake nganggo pada pangkat. Nah, pada pangkat kados titik kalih niki. Tumrap angka Jawa kang manggon ing tengahing ukara diapit nganggo pada pangkat. Tuladhane kados ngeten. Nah, niki. Duitku kari. Nah, lajeng niki pada pangkat. Niki menika pada pangkat. Niki angka gangsal, niki 0, 0, 0. Dados niki gangsal ewu. Nah, sak sampunipun angka Jawa nggih dipun paringi pada pangkat amargi wonten ing tengah-tengahing ukara. Nah, dados angka Jawa dipun apit pada pangkat. Niki kangge mbentenaken utawi kangge napa nggih misah antarane aksara Jawa lan angka Jawa supados sampeyan sedanten menika mboten bingung. Nah, niki rupiah. Duitku kari gangsal ewu rupiah. Lek kari duitku kari 5.000 rupiah. Nah, niki aturan kaping kalih. Yen sawise angka Jawa ana tandha koma utawa tandha titik, pada pangkat cukup dadi pemisah bae. Nah, namung dados pemisah. Kados ngeten. Duitku ana 78.350. Nah, niki. Duitku ana. Niki pada pangkat misahaken antarane angka Jawa lan aksara Jawa lan angka Jawa. Sak sampunipun angka Jawa nika wonten titik utawi niki. Nah, niki mboten pada pangkat malih, langsung pada lingsa. Salajengipun wonten malih niki. Bukune ana 12. Lajeng niki koma. Koma berarti pada lungsi. Nah, pada pangkat lajeng angka pada lungsi, lajeng aksara Jawa malih.
Niki menawi yen sawise angka Jawa ana tandha koma utawa tandha titik, pada pangkat cukup dadi pemisah. Saderenge dipun pungkasi, nah niki wonten gladhen nggih. Nah, monggo sampeyan sedanten, monggo nyerat panggenan lan tanggal lair sampeyan ing buku tulis. Tamtunipun niki dipun serat ngangge aksara Jawa. Lajeng kaping kalih, menika sampun wonten tulisan aksara Jawa, monggo dipun salin ditulis malih ing buku tulis piyambak-piyambak. Lajeng dipun paringi latine nggih. Nah, sasampunipun dipun tulis ing buku tulis ing piyambak-piyambak, monggo difoto lan dipun kempalaken ing Google Classroom kolom tugas, nggih. Sampun burani kinten cekap semanten. Matur nuwun. Sugeng pepanggihan malih ing wekdal sanesipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.